rono numpuk. Lah rono. Jalan. Serba murah Mas Dono iki Mas Dono ya. 3.000-an ke bawah lur. Iki lur ya, tak sepile sampai cek. Oh betina, calon babon lur ya iki. Umure pinten nih Mas Dono? Umur 3 bulan untuk bahan breedingmu lur iki lur ya. Iki kelangananmu lur tak readykan hari ini. Pinten Mas Dono? Ekonomi sak Pinten niki? 12. 1.200. Iki lho lur. Pokoknya di sini anu Mas Dono ya, intinya selalu buka-bukaan harga Mas Dono ya. Ora nang kata Zapri Mas Dono ya. Iki 1.200 iki. Halo lur, jalan raya menuju Seketip lur ya. Hari ini kita menuju ke sebuah peternakan di Desa Pupus iki lho. Menuju ke Kampung Seketip, Toyo Merto lur. Pokoknya sih pengen golek wedhus lur ya. Nang lokasi Seketip. Saiki dalane wis ses lur iki lur. Lur ya. Harus kontrol dalan lur. Dalane jan seret iki pokoke lur. Iki jenenge Sangu Banyu lho. Iki arahe saka anu lho, saka wisata Telaga Ngedul ke arah timur. Pokoknya dalane seret lho. Nah, iki lur ya, kita hampir sampai ke Kampung Seketip. Wah, jalannya pokoknya ses lur pokoknya. Aman lur, pokoknya peduse enek sing sawat. Cukup dhewe lho, blos lur jalannya ses pokoknya. Apa nih? Jalan Bunga. Ini jan gudang Rambanan lur. Nah, selamat datang lur di Kampung Seketip. Mantap, ses. Mantap belum, suasana yang sangat menyejukkan. Oke lur, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang lur. Masih bersama channel Marvis Official lagi lur ya. Pada kesempatan hari ini kita berkunjung di desa yang tinggal ya. Desanya Pupus, masih di Kecamatan Ngebel, Ponorogo, masih di Jawa Timur lur ya lur. Tak lebus lur ya, tak lebus. Seperti biasa untuk tema pada hari ini lur ya, masih di Adol wedhus Mas ya. Adol wedhus oke lur ya. Iki materine anu lur. Jirine sing duwe iki mau full bakalan ya, Mas ya. Pripun iki kabare Mas Darno? Alhamdulillah sehat. Bari ngesen iki Mas Darno nggih. Oke, iki jan suwirane Mas Darno ya. Iki kadang ibek ya. Alhamdulillah yes pengembangannya enak. Enak nggih. Oke, siap. Terus nomor telepon sampean apa ora Mas Darno? Timbang kudu tak ngerti Mas Darno. Nomor telepon ora hafal. Ora hafal. Lah engko izin tak cantumne di layar video apa ning deskripsi no Mas Darno ya. Oke. Terus seperti biasa untuk hari ini yang kita lepas, yang kita keluarkan enten pinten Mas Darno nanti. Ada 7 ekor. Ada 7 ekor. Komplit jantan betina nggih? Komplit. Oke, sing babon-babone mungkin enten mboten? Doro-doro. Nah, babon buat breedingan sendiri. Oh, untuk breeding berarti ditokne anake. Itulah kelebihan dari breeding ngono Mas Darno ya. Babone diingu metu anake dol ngono Mas Darno ya. Oke, kita awali dari yang mana dulu Mas Darno? Ini. Oh, iki belo ya. Iki belo. Materi pertama hari ini kita sepil. Jantan apa betina Mas Darno ini? Jantan. Jantan belo ya. Untuk keranda seperti biasa tidak usah kita bahas Mas Darno ya. Karena di sini speknya spek breeding ekonomisan. Mbuh wi kerandae mbah nang ora intine engko japri karo nomore Mas Darno. Ngono Mas Darno ya? Oke, coba lanjut. Jantan apa mau? Jantan nggih? Jantan. Jantan umure pinten iki Mas Darno? Ini sekitar 4-5 bulanan. Umur 4-5 bulanan. Niki damel anu sedot. Wes bebas sih. Anu maksudnya pun lepas sapi ngoten nggih? Oh, lepas sapi belo, iki belo ya. Iki jantan umure 4 bulan iki lur ya. Iki TB-ne rasa di anu tekan lur. Untuk TB yo standar karo umure Mas Darno ya. Iki lur ya iki disepil untuk daun telinga, pasunge lur ya iki. Spek warna kepala hitam belo ya iki. Materi pertama Mas Darno kita buka ini di angka berapa ini? Kalau yang ini 2,5. 2.500 gitu ya. Materi pertama iki jantan umure 4 bulan lur ya iki. Aman ora sanglir Mas Darno ya?
bisa dicek mas. Bisa dicek ya. Cek. Wah, ketok Mas ki ya kayak loro gaduh-gaduh loro aman iki materi pertama. Iki lho ya. Iki jantan 4 bulan kita buka di angka 2.500 nggih. Nego napa tipis apa napa net niki Mas? Dan itu langsung jadi. Bisa dinego iki lho ya iki materi pertama. Terus geser jantan lagi iki bolo ya. Langsung kita sepil lagi. Iki umure pinten? Umur 3 bulanan. Umur 3 bulan lho ya. Iki si mau kayak patang sasi, iki mau 3 sasi lho ya iki. Jantan juga. Wah, kupingnya dawa lho. Spek breeding calon pacek iki lho ya iki. Iki langsung disepil daun telinga, pasungnya lho ya. Materi kedua, Mas Dano, kita harga berapa? Kita buka di angka sementara di kandang sini. Pokoknya harga super ekonomis mas. Hah, pinten sini iki? 16. Iki 16. Iki lho ya iki, peduli sehat-sehat lho iki 16 iki lho. 1.600 bolo iki ya. Iki 1.600 iki. Pokoknya disepil sitok-sitok bolo ya, ben detail lho ya iki. Materi kedua jantan 3 bulan. 1.600 ngono Mas Dano ya. Nah, terus geser iki. Iki mau wis ya? Iki mau wis. Sing budeng, iki kelangananmu lur, iki kelangananmu lur iki ya iki. Betina. Oh betina, calon babon lur ya iki. Umure pinten nih Mas Dano? Umur 3 bulanan. Umur 3 bulan untuk bahan breedingmu lur iki lur ya. Iki kelangananmu lur tak readikan hari ini. Pinten Mas Dano? Ekonomisan. Pinten niki? 12. 1.200. Saya Iki lho lur. Pokoknya di sini anu Mas Dono ya, intinya selalu buka-bukaan harga Mas Dono ya. Orang yang kata Japri Mas Dono ya. Iki. 1.200 iki lur ya iki. Ya Mas Dono ya. 1.200 iki lur. Ya umure pinten Mas Dono sing budeng niki? 3 bulanan. 3 bulan iki lur ya iki. 1.200 wis dionseki kabeh iki lho. Sentine Mas Dono sing urung. Iki wis. Oh budeng lagi. Lagi jantan ya. Oh jantan iki lur ya. Jantan iki disepil kayak nang kono lur ya. Jantan umure pinten apa tunggalan niku? Mboten. Itu wis pating sisian. Posisinya payu bolo ternyata bolo iki bolo. Iki jantan lur ya, calon pacek. Sik tak sepile. Sing ketok mening ngono. Lah iki lur ya. Iki umure sama ya 3 bulan nggih? Sama 3 bulan. 3 bulan. Oke. Terus langsung cek mahar berapa untuk yang jantan buden Mas Darno? Jantan itu harga 15 mas. 1.500. Wah, regane nyewunan kabeh bolo iki. Iki lur ya. 1.500 sing jantan iki lur ya. Kowe bakalane umure mes sejajar Mas Darno ya. Mes sejajar. Nah, terus iki mau wis kabeh sini sing rong. Ayo sitok-sitok pokoke ben duwetel. Sisiane budeng. Oh, sisiane budeng. Oke, kita lanjut. Jadi betina. Betina. Betina iki bolo ya. Iki rada rono dus ben padang ben ketok dus yo. Iki betina. Berarti umurnya 3 sasi Mas Darno ya. 3 sasi. Terus langsung dicek di mahar pinten iki? 13 mas. 1.300. 1300. Iki 1.300 bolo, kayak bolo ya. Kayak 1.300 iki sing betina nggih? Betina iki umure 3 sasi neh. Berarti kayak wis. Iki wis ngomong ya. Iki mau wis. Bukan mas niku. Iki ora. Ana sing ora lur. Enten mriki. Oke, lanjut. Oke, kita lanjut lagi lur ya. Kita lanjut lagi. Nggih break lur dilewangi nyemplungne kandang lur iki. Berarti sing kae kan ya? Ya budeng. Sing budeng. Oke, kae kelur ya karo sing warna kepala merah kalau bolo. Iki sing disepil sing kepala merah Mas Daro ya. Betina apa jantan niku? Umur. Nggih, umure. Umur sekitar 5 bulanan. Umur 5 bulan si kepala merah bolo ya iki speknya ini sampean cek sendiri lho ya iki. Iki 5 bulan betina iki kepala merah iki bolo ya. Iki dicek mahar pinten niki Mas Daro? Ini mahar 17 mas. 1.700. 1.700 seluruh kilo ya. Heeh, 1.700 sing kepala merah umure 5 sasi lur ya kae. Terus lanjut sing terakhir. Berarti sini kok Mas Daro ya? Budeng. Kejantan apa betina kok? Betina. Oh, betina lur, kayak betina lur ya kae. Iki rada gedhi iki lur, posture lur iki. Umure pinten iki Mas Daro? Sini iki. Sama. Iki lur ya iki. Umur 5 sasi, budeng. Iki dibuka pinten Mas Daro? Sing kae Mas Daro? Iki 1.700. 1.700 nggih. Oke, 1.700 lur iki lur. Iki 1.700. Rada ruame iki lur ya iki. Berarti hari ini yang kita lepas sangat banyak sekali lur ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 10-an lebih Mas Daro ya. Ini 10 ekor lebih lur ya iki. Sudah kita sepil semua untuk materi yang kita lepas di kandangnya Mas Darno.
Sing teng jero kandang niki mboten enten. Kosong nggih. Wih. Iki induke pinten Mas Darno? Induk kisaran 17-an mas. 17 induk. Masyaallah. Lah jantane pinten iki jantane Mas Kote? Jantan 2 ekor. Jantane 2 ekor tinggi pacekan ngoten. Oke, mantap sekali lur. Terus anu Mas Darno, kan untuk materi sampean nggih, mriki sing ketinggal padang. Ben piantune ben ketok. Sudah kita sepir semua Mas Darno nggih, mulai diangkat tadi yus 1000-an lebih lah ngono nggih. Mungkin sudah free ongkir nomor derek? Belum mas, kalau Belum. melayani kalau bisa langsung di sini aja. Japri mawon nggih. Dan untuk Cek kandang lah. untuk jalan menuju areal sekretip kan jalannya wis ses ngono nggih Mas Darno ya. Alhamdulillah. Pokoknya tetap Ses. dilayani lur ya. Terus nanti misal Mas Darno nggih kan untuk wilayah Lampung pripun nggih Mas? Ki kuatal Mas soalnya pemirsa Kalau saking untuk Lampung nggih Mas. pengiriman wilayah Lampung belum bisa melayani mas. Belum bisa melayani nggih. Oke, siap. Berarti sementara kita hanya melayani di Jawa saja Mas Darno ya. Oke, siap. Terus yang kita sepil hari ini sementara khusus bakalan ngoten Mas Darno nggih. Bakalan. Untuk babone sementara untuk tahap breeding sendiri ngoten nggih. tahap breeding. Oke, Mas. siap. Matur sembah nuwun Mas Darno nggih. Oke, sami. Mugi-mugi mengki enten sing sold out, ora iso jado-ado lah ning sekitaran Jawa Timuran ngene ae. Nggih, nggih, nggih. Untuk konsep pakan mau namel napa? Hijauan mas. Hijau. Ramban, nggih? Ramban. Bantuane sombor mboten enten. Buatan. Terus ndamel dot susu napa mboten mengki niki? Khusus induk. Berarti khusus susu sundul ngoten nggih. Betul betul. Oke, siap. Mantap sembah nuwun Mas Darno nggih. Oke, bolo nggih. Hari ini kita sudah sepil semua. Intinya regane ning kene iki 2000 nego Mas Darno mau. 2000 nego. Si rego 2000 reneng Mas Darno ya. 2001 ini mas. Sing di. Yang satu. Oh iya iki mau lur iki. 2000. Iki soalnya iki mau jantan iki Mas Darno ya. Iki mau regane 2000 muncul 2,5 Mas Darno ya. 2,5 sing jantan iki lur. Siliyane wis 1500, 1600, 1200. Wis pokoke komplit lur ya. Terus enek siji mau lur sing warna kepala merah salon Indo tadi kita buka di angka 1700 Mas Darno ya. Iya. 1700 bolo kae sing kae bolo ya. Sing kae kayu sing budeng kae lur ya. Kayak mau ya 1700 salon babon budeng lur ya iki. Terus sekali lagi untuk alamat kita masih di desane Pupus Mas Darno ya. Desane Pupus ya lur ya, kecamatannya Ngebel. Untuk dukuane di sini seketip lur ya. Ya ini nanti bisa langsung tanya-tanya lebih lengkapnya di nomor telepon Mas Darno kita kasihkan di layar video lur ya. Ini seperti ini. Dan sebenarnya di sini banyak sekali lur materi yang kita. Iki kan maskotmu iki. Tak lepas mboten iki. Ini baru beli mas. Wah, stop. Wah. Lah iki bolo, iki lho. Berarti Mas ki tubasen ngendi iki, Kak? Dari Solo. Mas ini Solo. Oh, alah iki berarti di pacekane bolo iki. Berarti anu Mas Darno sing sampean lepas iki bapakne niki. Seduwa ya ngoten. Anak-anak pejantan yang di. Oh, pejantan sing riyen sing pernah kula konten riyen. Oke, siap. Berarti sementara iki dereng iki urung lur ya, sik di pacek dhewe. Iki ya neng kain duwe jerabangan juga sih tak sepile Mas Darno. Iki yo tak sepile materi Mas Darno di kandang sini lur ya. Di bolo ya. Di. Makanya jam berapa biasanya Kang Darno? Paling jam 5. Jam 5. Jam 5 akhirnya makan. Aja makan. Oh. Rono numpuk. Lah rono. Nah, jalan. Pokoknya serba murah Mas Darno iki Mas Darno ya. 3000-an ke bawah lur. Iki lur ya, tak sepile sampai cek sendiri. Berarti iki mau saumuran Mas Darno ya? Saumuran ya. Mulai umuran 3 sasinan ya. 3 sasinan lur umurane lur ya. Di sepil kabeh wis aman. Populasinya pinten ekor Mas Darno niki? Kandang sampean niki. Semua kisaran ya, Ana 30 lebih. kisaran 40-an. 40 ekor. Mantap pokoknya lur. Mantap di sepil kabeh. Oke, sampun Mas Darno nggih. Mungkin ada kekurangan dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya kita akhiri. Selamat siang. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.